Amargi waktu sampun cukup ayo duk. Digoyang alon-alon gaya reok setia kawan Bapak Jai. Oh yeah. Sing ayu-ayu jajal tak jaluk no gending si cia itu karo digawe metu nang panggonan itu mayoritas dusun kerasa gugun Madura do tak jaluk no gending bar jabar Madura seronen sakti cahya Yeah.
kopi arso suara nipun lero bae sapa. Oh iya. Yo.
Oh. Oh, ayo. Oh. Ayo, Ger. Oh, yo. Oh. Yo. Oh. Out. Hey, oh. Kia. Hello. Hey. Hey, hey. Oh, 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 yeah, oh, yeah, oh, go, go, oh, go, oh, go, oh, yo, yeah, yeah, yeah. Yo, ay, oh, yut, yeah, out, eh out, jadilah, oh, ay, yeah, out, eh ah, yut, yeah, go, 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 go. Yo yo yo. Eh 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 eh. La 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 la. Oh. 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 Go. Hey. Hey ah. Hey hey. Ah. Eh oh oh eh eh ya ya oi oi ya ya oi oi oh oh oi oi eh ya oi eh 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 ya oh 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 ya eh oi oi ya ya eh oi eh ya eh oi so yo. Yeah! Ha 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 ha. Tari rampak barong samboyo setia kawan ake cacai sampun sowan teng dalemipun bapa Muklas, ibu Muklas sekeluarga ing siang menika. Tari rampak barong setia kawan nyambut gawe bebarengan dua putri audio sound system saking Krasak Mangli
kagunganipun Mas Yo. Lan nyambut gawe bebarengan artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Ing siang menika tari rampak baronge ditoto sing apik le kemantene digoleki di syuting sesarengan artis video syuting utawi difoto pisan Mas. Damel kenang-kenangan saking keluarga besar Reok Setia Kawan. Tari rampak barong disukani gendeng-gendeng kendang kempul Bianyuwangi jajal dikei kendang kempul gendeng ingkang ongko siji mama dikei nelongso mama. Oh, yeah.
ya nelongso gimana gending ingkang ongko siji teng wontene tari rampak barong samboyo setia kawan gending sak lajengipun mama jajal dikei gending kuno dikei gending omongin tonggo mama alon alon yo ngelamun dari temenan.
Riko wadonan ketimbang lanangan. Mriko gending ingkang angka loro utawi gending terlahir teng wontene tari rampak barong samboyo setia kawan. Ayo le rampake ditata maneng sing apik bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane lan dumateng Bapak Muklas, Ibu Muklas sekeluarga saking dusun Krasa. Kita saged kepanggihan malih mangke dalu dengan acara yang sama kalian keluarga besar Reok Setia Kawan. Dan terima kasih kepada dua putri audio sound system saking Krasa Mangli kagunganipun Mas Yo, terima kasih atas kerjasamanya. Dan terima kasih kepada artis video syuting multimedia Mas Eko Uki saking Dawan Lor Sukodono, terima kasih atas kerjasamanya. Kita saged kepanggihan malih mangke dalu dengan acara yang sama dan yang lebih meriah. Ayo le rampai bali-bali nang panggonane yo. Ayo ker Bali Yo Blara si misteri Gunung Merapi. Oi. Ayo le. Wong Papua le. Ayo. Oi. Ya. Oh. Matre.
Tunjukkan di mana dompetmu.